No

mlak kidul wis kasembadan sore mangke ndang dute wis ah, awak krasa kesel barenyambut gawe nggih Bu kira-kira mboten ngantuk niku sing nonton kok ya lah leh kaya pondokan kacang grombol sithik grombol sithik ning ora apa-apa nadyan piye sing penting awak dhewe ngibur masyarakat desa ngemplak kidul dukuh sawan khususipun ah wis ora ketang piye alon-alon sing penting kelakon nyambut gawe yah mona yah mene kasunyatane dijadi paringi kesehatan isih diparingi rezeki nasunyatane dulur-dulur ngemplak yoji ana sing gelem nanggap kethoprak. Nanggap kethoprak diweni mangan. Wah, mangan tak getno aku. orang ngono, lelene kok ya luang sing langsing mengletuk ning ndi. Ning ora apa-apa malah seneng. Bareng ditokno kopi. dasar wayah udan aku kudu ngombe kopi kopi ning isor tak ombe rasane ora kaya kopi malah klebon banyudan. udan wis wis jan awake apes tenane ora anake ora pakane lho ya angger ngrembug kok mesti mangan Lu wong urip sing digoleki panganan kok no, alah alah le Mbok sekali-kali mikir piye carane benison tuk duwe kepenak, ora nek kowe kopi gawe anawan kodanan mbok ombe. Lalu saking pengen kuru masakudak lage <tut> anyar di tokno ngono lah, pak ombe saklas emak gelek. Wah oh, nyudian sepulih, lawang oh. kwe kiyo ngono. Lah iku gelem marani guru omae iku ndak malah ana pirang-pirang. Lho iya piye? Ndoh piye? Lho ngono aku mah ora omongi lemba. Engko nek bar nyambut gawe engko no. pirang-pirang. Engko ombe ya Le. Eh aku mbon kon ombe kocan Mbah. Wong kok senengane bapakmu ning hmm. Saya ngerti ya sapa? Aku angger ketemu bapakmu wis kudu nesu Lho tenan su perkara apa? Wis iki engko ora takmu ora tak ajar ciloko aku. Kok iso? Iya, kok iso ciloko perkarane apa? Bolak-balik ketawan tumekane wingi dirembuk perkara anak. Lho, kowe kuwi arep dipasrahke karo aku. Bapak ngomong nek aku wis dipasrahno sampean. Iya. Lah saiki kari sampean sampean gelem apa ora? Ora butuh wong kok ngopeni kowe. Loh. Sing mbok pikir mek mangan tok nyambut gawe ora gelem kok. Lah ya aja Lah kok aja Sampean salah besar nek ora gelem ngingoni aku. Wala nek salah besar iku terus piye le? Nah, salah besar kok piye? Umumene nek salah iki ya salah ora ana kok salah besar iku. Salah. Salah gede lo. Hah? Eh? salah gede ku opo le. Ya salah-salah ngono iku lah. Lah salah sampeyan nek ra gelem ngene aku. Perkarane opo? Perkarane wong ning donya golek wong kaya aku kangelan. Lho <laughs> ya ora, malah juguk piye? Lho kok ora juguk piye wong anake sendor teh gayane ngomong teh kaya gluduk. Golek wong kaya kowe ora bakal entuki lho. Lho tenan. Eh Lah, pah aku rung kaji nek omong ra percaya kok. Ora kok perkara kajine. Nek ngemplaki golek kaya kue pirang-pirang. Ora ana. No. Ora percaya. Lah kok iso angel iki perkarane apa? Lah ra teh angel gene. Wong golek aku tetep kaya aku kangelan. Jalaran e. Lah piye? mangan rokok turu gelem nyambut gawe moh. Angel golek kaya aku. Iya ya. Golek like, dulur-dulur kene nek ana, ora ana ya. Lah iya. Hadi rupane ngene gelem ngonggahno telo. Iya ya. Iku kowe mangan gelem rokok gelem. Lah iya po ora. Kami emoh. Wah wah wah. Angel hmm? le. Lah mulane iku. Angel sesuk nek ana iku lho le pati pirang-pirang nek anjene ape distorno sesuk kowe dilebokno san. Wong uh. kok senengane jenenge uh. nyambut gawe iki wong lanang. Wong urip kuwi kudune wajib nyambut gawe. Ora kok kaya kowe kuwi. No. Nyambut gawe ora gelem. Eh layak aku lagek dong iki. Kowe dititipno aku. Eh kelakuane bapakmu iku jebulane ngono. Ning bapakmu ning ngono tenan? Iya. Ha eh, ya wis. Wis kok nek an angger ketemu nang kene le. Pacul ndase iku. Ora ora tak pacul mbane aku nek bapak wis muni ngono aku ya rumangsa. Rumangsa apa? Ya ancen tak akoni aku mbian ancene wegah nyambut gawe. Ning nah. ora keteng saiki piye aku wis gedhe aku kudune iso mikir. Eh eh bocah iki mang ning ndi? Aku tak luru watu le. Lho. Tenan iki. Seambas, aku kudu nesu tenan nek iki. Sek mbah. Iku bapakku kok amuk iku lho. Iki ndak ana perkara oleh janjane laneh. Lho, Sekah. Kok dawa umure wong iki? Ndendek cak wis caplak. Lho lagi dirasani sampean kok teko apa napa? Kok mikire kok ngene Mogol. Lho, sampean golek Mogol. Aku nyolong duwi Heeh. Uh -uh. Se, -se, -se -bia -bia? Aku nyolong duwi emang ceritane rak ngene. Ana cah wedok rupane ayu, rupane ayu. Iya lho. Terus. Hmm ngarep jebule mbodoni. Oh. oh. Apa iku? Lah ungguri ketoke macam ndak wangi ku piye? Oalah Eh. <tuh> wis kepet geti wong ae ora oh, tahan rambut ndek mang rodok dau kok ndak kancari mang ngono runge buangir lah rak karek 500 ah tak jupuk kabeh wonge wong oh, ape so ape mbayari tuku bensin duwike ilang entek Iki mang ninggal KTP neng pom bensin ngemplak ngono. Mas Allah oh, pak, pak dua sa mbah mokul sama colong. Menengahnya coba anter, banter banter. Aduh pak, pak kebangetan sampean leh leh. Uangnya mau Roma, gue mau buen tuh gue, mau apa? Aku mau ngurasi dong anu. Lu malah diteri kopi gue. Hmm. Eh, coba, coba. Kayak aku mau no kopi. Wah lah gato iki. Wah matur suwun ya Mas ya. Ya Allah Gusti mentalam nampani Gini Beracun tau orang ini saya tak icipane cipis ya Kue kan gak kulino tawar racun Nah aku kan tawar Nek, nek mendem lho pak Tiwas tak damoni hanya pera umum Lho nek iki kok malah dheleh kono. Ngene ya. Gene. siap-siap ning kene. Ngono nek Mbah Mogol teko kandhani Bapak lunga karo Simbok ngono. Hey, pak, tak He? omongi. Kenapa? Sak ngomong. Hmm? Iki mau Mbah Mogol tekan kene. Heh. Lu tenang. Lah rene? Rene ya ndagel kok lah opo. Tak pacul ndasem bosok kowe. Eh. rene iki yo goleki sampeyan. Lho, aku iki bojone piye kok digoleki iku? Lah ya mpen rawo ya mbok colong iki, Mang. Adah ngati aku. Wong e marono lho. Eh, teko wong ngamuk-ngamuk. Ban serep dol sitok le. Lho kok iso adol ban serep barang iku? Enggo ngejoli duweke mbahmu. Lho sik apa? Gini yo. orang ngono, kowe wis randi dhuwit piye kok duwe Mbah Mogol mau colong. Ono oh, paling gak ngatasi ndekne. Lah mok 500 rupiah, oh, ya Allah Gusti. Iki biye iki carane? Aduh matene wong Pak, iki Mbah Mogol iki ketoke ngamuk karo sampean. Apa ngene? Engko aku ameh dipateni genteni kue ae ngono oh, kuwi. Aku mbok kon mati sik ngono. Ogak, maksude kowe tak kon genteni no. Genteni opo? waduh mati kicaranya piye wah piye eh, eh, pak, eh gini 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 kanda mbah kue orang usah jaluk duwi eh, bapak ngono terus, bapak lagi lorong mengkeret ngono bapak lagi lorong ngono, bapak lagi lorong mengkeret mengkeret kabeh mbah ngono, se lorong no. mengkeret itu lorong apa rih wih gua menengahin ku naik uangnya nilai ineng kamar aku takai bebo lorong Eh dadi embo embo. Iya. Nek ku berarti ngono ya. Iya ngono. Mbah eh duwite ngene iki golek sarong. Terus engko aku tak embembo lara ning kene Mbah ben buyung ngono. Iya. Cocok. Heeh. Lurus sarong. Nek Mbah teko ngene. Mbah kowe mentala nagih nagih duwike. Bapak lagek lara mengkeret ngono Tak ngono no Bapak kene. Heeh. Beres. Engko rak dam. Mogol nek sakake gentuk dhuwit. <leng> yeah. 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 Pak, yeah. dhuwit 500 kok colong kira-kira ijeh apa ora? Ijeh karek 20.000 kok. Masak lho dhe 500 kok yeah. yeah. yeah, karek 20.000 mbuh apa ae. Ya gara-gara irunge mbangi rambuté duwung guri body ngarep bodoni ku mangga. kancani ndak iku piye mang le, udu asaku iku ya uh. Mangketoke cuwilik ramping iki rak ngono. Heh. kok aku bagaei lho <laughs> Iya, tenan lho. Joko tenang. Janji lho. Ya lurus areng. Ya wis. mbah mogol slak teko kene, engko tak omongane. Ya wis gara-gara kancane Klodyu karo Sandra lah, nggawa Sandra. Loro kancane. Wong e tiwas oleh kun jajak ngentek ngentek no lebih ini tak cukup no sarong kami lu ngono di lu lari juga no sarong ini cara ini gue nih apa iku loro mengkeret korsi kayak gini korsi eh wong iki lagi lagi eh ke mbak mbak eh hanya beno no hanya benuntum wong loro mengkeret iya nih Kursi ini tak kok ini terus ya kita cek ini apa, apa aja lah, pak ini sikil lu hmm. santai sih Iki apa-apa lagi lah, ini lah. Ini orang uang <tuk> ayo pak. matene wong Lho sing entuk dhuwit dekne kok malah aku sing repot iki lho Kotake iki karek 20000 lho bebere wis samono Wes Kim

pi tak goleki tenanan nek iki sesembah sik Mbah, Aku mau mula wis ngomong. Jane nek perkara cilik-cilik tak ngapurane. Lah iya lho Mbah-mbah. Duit kari 500 dipuk kabeh. Ngono kuwi gelakohane bapakmu. Wes go ngapuro go mbah mba. Ngapuro ngapuro apa? Sakit, ketemu ta gecek-gecek tenan iki. Aja mbok gecek Mbah, Mbah. Ana apa gecek ya nek perlu pateni lah. Loh. ya Mbah e, mbok gecek. Eh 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 e, jebulane anake lah ya karo bapake. Ora aku ora gedheng tindak. Ndi wonge? Mang wong kando jare wis muleh kok urung Dar, selamat selamat jujune kok ora ngerti. Boi, selamat aku iki selamet ciloko. Gene. Ya go bendolancipe menoh lah nek. Maten ora jaded. Lah terus. Jujune ketek ketule ra umum. Pak kau iso nggo bendu iku terus piye iki? Iku mang kanggo wek tanam terus Wes aku tak tak embem-embem nangis, Pak. iya iya ya. Nang <laughs> ya, ya. kamar yo meso Pak, pak, pak. Nih pak amo, borak. Neng ketemu teteh nih orang nganti kok, iso. Bang, bang, nana perkara direbuk, le. Perkara, perkara, pok. Orang ngawasin apa, pak, ini. apa, keti? Nih ngonok lah, koham. Ngonok lah, koham. Ngonok lah, Wes. Pak, pak, bang, ketemu kue. Bikin aku nesung tenanan, ini. Rasak nongi... Bambah mbak, sayang bambah. Bapak iki lorok om bop lorok. Menjong ngepe ah, ngom. Lagi tak gulai ipe ketemu, gaya nih, onyap-onyap, onyap-onyap. Kena apa? Aku sorang bop baca lorak, ntar awak ku. Takut ntar awak mufil kena apa? Sula sikele ku ike malah mengkeret ngene lemba mbak, sakeni gogo. Duh. Uesan nanti salah sepura lah mbah-mbah. apa ki mau? Rekara wadih ku ame mbok bacok itu terus mengkeret awak Tak omongi. Bapak iku wadih na mbok bacok terus awaknya terus detik mengkeret ngene lala. Duh. Iki sike lho apa susu lah nongkene gila? Sike lho. Sike lho. Sike lho. Sike lho. Sike lho. Sike lho. balek na duwet ku reku piye wong tangan kuwe silang kare sikel-sikel bloko loh, tangan mu neng di? tak gadek na ram balek ok lu sake lemba mba pak am kowe lu sake lemba mba nek sore kwe kondo jare anakmu mu bombok titip na aku tak tampo sanajan rupane anakmu mu koyo ngono kare srawe wilo duwe am jen ta me tanggo tambur nyandak 120.000 Eh, seneng am. Anyep. Bu sambe meneng Pak, Pak bangeten kowe le Pak, le kok nganti ngene. Ndik. Iya. Pak, Nek kowe mati gampang kok urusane. Tangan teblokang iku. Wes kok nek sampean mati mbok tak lurone bapak sing luwes sayang karo aku, Pak. Kalau saiki mah aku mung pengke urip le tak delok mbok emak. Saiki ngrembug apa iki? Adah ya ya. Wong penak kok lara ngene le. Wong lara kok larane ngene le le. Kena apa le kok melak-melak merah Aku iki ngenah nomonganmu nek lara digawa ning rumah sakit. Rumah sakite wis tutup, rawange digawa doktere muleh. Ora iso mlebu kondi njajari. Anak yo ngono ra gelem mikir wong tuwa. Mas Anggor harus tak ikhlas nolah duheku lima ngatus dan jelem bapak pak. Iya. Ikhlas kenan? Ikhlas mau ngelak. Orang buat agak? Orang mau Iya leh. Tak sekseni aku lho. Iya, iya, iya. Aku yang aku lho. Nah lah, nah lah, nah aneh lho. Lah iya. Nah ikhlas itu berarti wis padha karo lho. Diweneh Berarti ora dosa Ini Cek, nduk keman arene loro mengkeret kok. Ya nah, perkara mbok gawakno bendhus arene dhuweke mbok ikhlasna aku yo mari dadak. Iya, Cak. Ya, e, apus, pusap-pusap. Ora oh, isa, iki jenenge akaleh. Manungsa dikeki akal, budi pikiran kudune dinggo ngono. Neng kene iki mang ngakali aku. Kok iso ngakali iku? Kowe mau kondo jarene loro Heeh. Mengkerat. Iya. Aku kondo anakmu, anakmu ra mikir kowe. Heeh. Malah kandhane anakmu jarene ngomong, "Wes apak kowe nek mati ya lah aku tak ngombok, tak golekne" Bapak sing luwih sayang karo aku. Iya. Lah ngomong piye mau? Aku ngomong ngene, tak pacul ndasem ra ngono ta? Iya. Lho, lah aku malah sakake kowe. E -e. Mergo aku roh penyakit tem le mengkeret. Lah terus? 500 ora tak taghelah, ora tak jaluklah. Aku kelas oleh bodoni bodoni nggon ndi? Wong hmm. dhuwit wis tak jaluk sik saurunge aku lara. Lene aku pas lorot, jalur duit, ya iku mba Dhani. Iya iya. Awas uh, oh, no. ikhlas, Sok. Aku yeah, timbangannya geger-geger, ikhla iwak nos goreng. Iya iya. Awas oh, ikhlas. Sese, sese, orang iya. ngono pikiramu kok meletek tenanan. Mm -hmm. Meletek ini mah ngamih di pemeh, tidak nak ngeras itu. batinku mang nek ancene kuwe kok an apa kuwi lara tenan heeh tak kondak-kondakno tak kon gawa ning rumah sakit kimang mang nek ancen kuwe duwet duwe duit saiki program sing ora mbayar kuwi ra akeh apa ana B... BPS apa BPPD lho kok BPPD ku sing mbayari lha be apa BP2 umum IBIGO BPJS BPJS Chamkesnas nah. lah kalebu ngono kuwi Oh mulane saiki nek babab sing kaya ngono kuwi ra usah kuwatir negara wis gelem bayar lho jane dhuwekmu yo apa-apa lho eh lah iki malah ngomong eh, iku piye Nah, bendu bendu. Nah, kan wis anu, ning wis entek. Jare ora apa-apa. Lah dhek mang kowe jeng goh bendu wis ora tanggo apa-apa. Sarene bendune wis keceklak kok duike wis entek. Bendu ndi bendu? Ora iso. Ya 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 ora nah, tanggo apa-apa nek nah, dundun mbok cekel. Ya wis ana perkara. Lah saiki bendun ing tanganku. Mm -mm. Mang ana wong janji ame bahagia aku 2000 lho, C. Ya ora nah, apa-apa. Eh iki berarti kompakan karo anakmu kowe. Oh, ya sak keluarga kok. Ora anak tok bojoku barang yo tak kompak jagani nek kowe teko kono bojoku sing tak kon tenger-tenger. Eh. Delalah kowe malah maro rene. Nenek nenek, nenek, nenek. Oh. Aja aja. Waru, pak, le le tak omongine nene-nene. Tumindak ngene kuwi aja mbok ngangge acak. Pak ngono Lah wong kandene nene ya angel kok. iso nyolong duwit Kok malah ngombe kopi lho. Ya 500 sile. Nanggo tuku kopi. <laughs> Mencuri ku larangan agama ya nenek. larangan negara. Aja ngono iki. Ora nyolong. Anakmu wis tak tampa lehmu no aku. Heeh. -he. Kowe <coughs> rada enteng. Saiki anakmu mangan wis melu aku. Mosok. iya. Lah ndik Mangtek njaluk dhuwit 50.000 kanggo marung ning pojokan kono. Lho. Lah apa kok njaluk dhuwit 50.000 bapakmu? Oh, tanggung mangan. Hmm, ngene iki jare mangan kowe. Wong kowe kok makani bojomu mbok jalukna ta ono ngono kok. Kok iso aneh-aneh kowe rasa macem macam lho. aja buka wadi to. Aku ora buka wadi ngepasno. Lah kok ngepasno? Lho iya tau ora kok. Hitungane nek nang kene iki ra anakmu mbok titipno aku. Heeh. Eh. Lah iya. Lah tapi mangane yo mangan dhewe dik, ora mbok dulang kowe. Yo mang yo marung. 50.000 malah tekor entek. Suwidak. Lho, lah duwite sing 10 duwe sapa? Bos jarene tukang parkir sakake karo ndekne dikai dhuwit 30.000 sing 20 malah dienggo tuku jajan iki mang aku dikai Ya jepulah ya enaknya duit tukau nana uangnya <ketuk> Iki ngene iki Mulane toh, ngene lo leh Sinawa sing temenanan Nah iyo kandani aneh Aku iki apa yang kandani anakmu Lho nah, anak, entah anakku Lho enak-enakku tek buat kandani kue lah Apa karet gede nih buat kandani Ayo nah kandani kue naek no Lho setak kandani bolak-balik terayok Ayo kandani kue Ngeniku naek jajan Iku aja mau saya ketahui sini-sini wang aneh dagelan lho Ogah-ogah mesti cenadul kampungen nggo jajan utawa mamdol. Nek kurang trima mbok. Mboke tak kon gadekno. Ngene ku kandhan-kandhan. Ku bener. bener tak salah? Yo kleru iso salah. Yo jalakoni nek ngono. Ngandani so, kok ngono. Wes ku nek diomongi wong iku. Ana apa? Sok iku yo piye-piye omong aku. Lho dhuwit mbok entekno. dwe 50.000 tak kandhani nek mangan yo mangan. Wong tuku bensin jaluk, pira butom. Lho, eh nek dikandhani ki meng wis 100.000. Sesuk sekolah wong kok iso kandhane dableg ngono. Kando mbok, mm, piye carane, Mbok, aku njaluk dhuwit tak jajan jajen. Ora sak akeh-akeh. Sing mbok aku. Lho yo kualik. Sing mbok kandhani aku. aku mang mbok i kok. kuoso Mbah Mogol lho. Kowe ku nek diomongi ku eh e, Mbah Wedi ngono, kok. Lah Mbah Mogol gen ora ngamuk aku. Wong kandhane lho Wedi. <laughs> Kowe ku nek diomongi ku mbok didungokno. Ada ledete, cah nom saiki wis ngene ku, Wedi niku. Mulane e, e. nek ditukokno motor iku aja mbok Montor langsung didol Duh iya e, radhika aku langsung dintek no Ngini kok kapien wewes nah, Salam kok montor nae pedotan Duh bantah Iku jebejoh kaya tak tukar no montor pedotan Sesun tak tukar ruji karo setir tak kaya pian nae numpai Kua ngok kandana niyang ngel da blek hmm. Ika lo montoram siso tak tukokno wedi ora wedi kok wedi aku mbantah goleh lho omong e ngono kowe malah entah mbantah kowe diomongi bapakmu mbantah mm heeh -hmm. ngono ale sekolah ora usah ndagel sik sinau sik golek ilmu sik opo le ndoh kowe iku gelem tak titipi ta ora kok malah mbok kon sekolah iku dak kabeh sing pinter ndera ngono piye kok malah muleh sik sekolah sik. aku gen ngewangi golek kaya ko, <laughs> kok. Nene. kowe klakohane bapak. Em. Aku hmm. tak takon Pak saiki. Tak kok apa? Arene Mbah Mogol mau sampean usmah ngingoni aku. Loh, iya. Oh, aku tak omongi Mbah Mogol. Lah kowe ngkon rokim ora gelem tak ngingoni bojoku san ningo kowe. sajakan piye yeah. bojoku ngene bojom tak ngonane aku oh. Loh. <laughs> eh jebulane ngono lha iki mangono ngono, ngono, ngono. layak kowe kok glibat glibet tae aduh e iki ngomong bareng eh. Pak, Pak ngerti ya usah iki. Lu tak golekno mbok sing rada macem. Ora iso. <laughs> Pelanggaran <laughs> ngono jenenge. Berarti kowe nyedaki bojone Mbah Mogol. Lho, Pak, Pak aku kok ora uh, eh, eh. mbok jak. Heh. Eh wis kompak. Bojone Mbah Mogol kok mbok cedaki. Kok aprok ngono. Ora nggetekno, kan dari sunat teh urung mari melepuk musak korea membuk pakan apa nah ngono lho gue kok orang tua kan dan kandang iku ngomong kok iso canom iku mbok golek sing liane sing pinter sing apik. nah ojo bujone wong mbok pek nah ben bapak ae lho kok iso A aduh <tuk> Lho, maksudnya saya ngandani gen aku ae, ngono lho, kalau aja nganti tekan kowe ngono lho. Ngono lho, ketoke <laughs> kok kudune lesu tenan iki aku. Lah iya. Kandhenane kok lho, piye mangkal? Kok dhewe nganggur iki. Aku kudune hmm. lesu tenan. Iki lho, dungokno. Mangan nek lesu. Aja terus keluyuran. Sing lesu sapa re? Lho, lah sapa? Lha kowe lesu apa gak? Lho, kowe lesu apa gak? Lho. Aku mah ngomong aku iki kudu tenan Berarti aku dhewe sing lesu. <laughs> aku wis paham Gini ya. Wong iki aja ngono le, Mas. Lah iya. Mang wis tak omongi ngono, Aja seneng nyenengi bojone wong. Ha. Aku ae iki lho. Hmm, Ndoh ya. aja nganti tekan kowe ngono Kowe tak jaluk sekolah oleh, Sekolah. Iya, Mbah. Aja ndagel sik. <tuk> Ndomleh. E, eh, lho. Hah? kandhane nah. sik. Lha nah, jane sekolah iki sekolahane sekolah, buka ta ora? Iku lho ne, sesuk sekolah ben ngerti agama, ben ora ngrusak rumah tanggane lian kaya kandhane bapakmu mau. Sekolah sing dicet iju lho. Sesuk ben kowe dikeki ilmu agama. Sekolah sing cat iju iki. Nah, bapakmu di... ora ngerti bapak ngono kuwi. Ora mudeng. Hmm. sekolah cat iju sekolah pakan medus lho. sekolah kok pakan pedus pakan pedus sekolah apa? lah cat ijo sing dikon marah anu ngaji dikon anu kaya halah? malah tesok mulai sore ngunuk ijo ngarani sekolah damarasa ngidak sirah kok cat ijo apa? damarasa ngidak sirah kok anu? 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 ngondi gusok kan dani pak amrah oh halah halah damarasa ngerti tua Damarasa ngidak sirah. Kanda nanya anggel itu apa marahi? Ya <tuk> aku kak di mi imba ya. Wah <tuk> apa kau nyaguyang-nyaguyang? Wah sekolah Apa? Damarasa ngidak sirah. Damarasa ngidak sirah. Sekolah sarkawi. <tuk tuk> Gosti awa. Kanda nih, li... wah sini-sini wang, kata anta orang, wah kau sini. Iku jenenge ora sekolah anu ya Pak, Pak. Ora ora sekolah madrasah idak sirah yo Pak, Pak. Iya. Ora yo. Lah sekolah napa? Sekolah madrasah idak idiah. Jare sapa kowe Ya, maca-maca ning arepe sekolah niku. Ngarep sekolahane pager blokote mbok maca. Lho ning kono ana tulisane. Tulisane dilarang kenceng di situ ngono kok. Ada apa? Orang tahu mau cow yung ini apa lho? Eh, kalau aku mau cow, pilih aku teko-kono tulisannya dobo mah. Sekolah apa leh, kumang leh? Sekolah apa? Orang kalau sekolah sarkawi. Sekolah ini siapa? Itu jenengnya sekolah, sanawi. Kepala sekolah itu sarkawi. sarkawi. Aku berkenalan lho. No. Sesasi bayare walau pulah hewu. Ngulu. Kau tak omongnya aku mba, lho, kandah ini kok apa? apa? nah aku gak sekolah kok suka mampu omongi saya sekolah kene kok sekolahan Madrasah itu tidak iya ini kok pijak, ini kok ngomongin ini kok patah kecotot kleru kabeh ini saya kleru, sampaikan kok nah iya lah kok gak mau aku? saya gak mau, kok siapa? kok gak mau nyanyi sama dewe Madrasah ibtidaiyah Hah, uh, ngono? Iku bensampean sesok ngerteni ilmu agama Ilmu agama? Ajo, niru bapakmu Ajo! Bapak iwis katam Katam apa? Hmm? Katam apa, re? Barang denga, jelak model, Dadu yuk katam, mermi yuk katam Oh... Kiu-kiu yuk -kiu katam oh, As kumpul hardiyeh sengingki Mulane Lu? Remi memperjuangkan pemerintah Indonesia perang dengan Belanda. Kok iso ya? Iya lah. Lo ntar yang rahwannya aku canda cek ya, nanti pelak lenger. Rai sobah. Eh, jadi kue yang gersore yang gerdui ngono kue. Mulanya yang gersore metu. Iya. Oh, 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 remi itu masa melek. Ya elek, elek. Ape remi itu? Lah kok iso ya? Remi. Remi. arem-arem mati. Jadi dolanan kartu iku kanggo arem-arem mati. Sing elek iku botoane nek nganggo dhuwit iku elek, ning nek menang ya apik lho. Kalah ya elek. Ngono oh. ku nek upamane anakmu niru terus kowe piye? Seneng, bangga, berarti ada turunan. Ana unen-unen kae, kacang goblok yes. ora oh, ado saka wit kacang <laughs> ra ninggal anjaran. Bro. <Neng. laughs> Bapak e Bento anake pekok iki. E. Lho, <tis> <bo> mbokmu <'em> terus stres ya. <tis> <tis> wah, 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 wis Mbok meniku ngene le ndorene tak omongi. Piye? Tumindak sing ana kuwi dilereni sampeyan wis duwe anak gede gedhe oh, Wis <tis> duwe anak aku. Ya ya wis tak lerenani dadu. He. Uh. Wis ora tak daduneh aku. Apik. Lah wis gak enak kok wis do muleh kok. Aku angger tombok yo ndil terus goleling ndasku. <laughs> ndil. Se tak karepno kuwi yo lah yo aja dilakoni. Ya gak amane perjudian. Gak, gak bakal tak lakoni nek titip oleh yo. Aku tak gak melok engko tak ninep wong ngono lho. Eh, tombokno ngono. Jane kowe uripmu ning alam donya punya rencana apa Duwe. Rencanamu biye Mas? Ape nanduri langit aku. Nek ora klakon-klakon Tegesir rencana untuk membahagiakan rumah tangga ono oh anakku anakku sebenarnya gede-gede langsung tak kei batok karo teken Pak gua apa gua apa gue tak bagi neng perapatan seleko perapatan juwono perapatan ngemplak kajen tak watesi jam 5 sore kudu wis layak wong ya pitu saiki nek sak bathok kebek entuk <laughs> pira wis layak lagek ngerti iki kowe nggawe anak mbendino leki gene yo jebulane anakmu mbok kan ngemis sing kandhus sapa Senin tak kon mlaku rebus loso tak kon mlaku ra kemis bloko Minggu prei peker negri kok cah macem ta ora. Oh iya, Gusti Gusti Laya. Saiki kaya Rocky me ora sekolah jebulane cita cita ki ngono. Sekolah ngentak no ragat. Yo somben barbarane yo rabi ngingoni anake wong. Masak. Sing wedok tak pengen sekolah. Sok ben tek-tekane lha Nyambel ning pawon karo manak. Ah, sekolah ngentek no ragat, <sasuk> saya itu bangan yang gue bayar sekolah, dalung di modal ngedekno warung kopi dulu lali aku mas. uang ono sing kayak gini lah pak, pak aku gulung aku, mangat tuh Ngene iki lho Le. Wis kebuka kabeh bengi iki kekarepane bapakmu. Aku wis paham, Pak. Anu, Mbah, menenge tak omongane. nih Pak. Oh. kudu nya sampai ini kau jauh ngono aku gak kudu mulainya gak ngono <laughs> aku ni wes kudu ya wes ngeni ku meng ya ini wes orang kudu kok bukan ngono saya tak ngarep no iya iya ini gini loh yes. sampean mulai saiki ini serasa main lereni le main tuh, yang kau mangan opok weh loh kok mangan opo cukup nyambut gawe bayaran tinggal mangan wis luweh kok yang ketoprak main terus ya main juga woleh main ini yu mangkat main ketoprak yus main terus kok malah mbok penging main wong sing ketoprak rantok pancer golek gulak pancer pokoknya pengen main pak am main mbok penging sing tak karep noh kurang kok main ketoprak ini main dadu remi lan sapi tunggalane gaya menganda ini kuende ingin yu titip lho dati satos dua ngomong ah melepuk kore tak sumet uceng ngembledas kuek lah aku say kewes diomongin mbah mogel aku wes paham paham kasu nyata nih sawang gini oh omahku ilo paribasane kedendanganin ruboh ruboh umpamu mbian eh. sampen diwek di eh. kaya site dikelumpur oh ngomongin mbah mogel ada orang kaya ngene omay ini kiyo becah katrok mogolandoh ya keku omah ruboh tidur di hotel Tenan opo ora iku? Mbok men teng hotel saiki. Sedina 50.000. Wah wah wah. Turune ning nguri awor kamar mandi. Eh burah banterem lah <laughs> nah, aku iki ngomong tenan lho Pak. Iya ya kok mulai saiki sampean leren aku tak nyambut gawe melok Mbah Mogol sing tenananan. Enggak oleh main. Aku tak nglumpukno kaya kudune sampean ora ora usah yes. ngono. Heh, aku tak janji mulai di iki aku gak bakal main. Nek kepepet ya sembah karo ane kan tak pikir ngguri. Yes. Jo kepepet kudune ya iso Eh, gak main neh? Gak oleh. Ya wis aku tak ngaleh tembok nomor aku. Loh. Iku yo padha aeh, Pak. Gen yo. Iku togel padha ae, perjudian namanya. Oh, gak iku tombok nomor, gak judi. Anak wis pintere ngene kok pakane kok bento. Tombokno. Tombok, tombok nomor tombok Singapura ya. Yo. Yeah. Lah iku jenenge yo judi padha ae. Nek Singapura judi piye? Iya. Ya wis nek ngono tak sing Hong Kong nge -nge aku. Yo iya kebangetan menuh. Iku yo padha aku terus mbok kono apa, nek ra. Wis pokoke leren. Isa mari apa ora? Lah mari. Ngetoprak. Ngetoprak iku yo main gol. saiki kowe njajali. Kowe malah ketuane wong main lho. Ketoprak main judi. Kok judi weh. Kowe nek ra tekon senen sing Due wis mbok jiko panjer wis tak panjeri kok malah ra judi. Eh iya ta ora kowe kok ora ae. aku apal aku kan jane Tono. Lah ngene iki lho kok ora iso mikir. Jane ngono kowe nek seneng kok seneng aku. anakmu weh sisok kandan-kandan gue ngomong aku weh sadar tegese anakmu kira ngandani kowe terus neng memberikan motivasi bingung gue bingung aku orang tak gagas omong anangil-angil motivasi mudeng-mudeng memutan ini uleh kok motivasi hari memutan ngerti apa orang tegese motivasi ngerti Wah, oh, bener atau mangan sekolahan yo ngene lho. Gaya amak kon gado SD entek terlalu kok mboknya. Motivasi gak ngerti karepe. Duh. Hati. Oh, tak keplak semua, semu wis ora roh malah mbok cetak-cetakno. Ya Allah, ya Allah, motivasi kok orang ngerti karepe banget dan karepe apa, Mbah? Eh, eh, lho. Kowe lah yo ora oh, ngerti. Sejak Naruto. Kowe ora roh mletem meto Naruto. Ben macem ngono lho. Macem-macem wong perkara ngono ya ora macem. Maksudte iki lho Mas, anakmu yeah. wae gelem maringi motivasi iki tegese maringi dukungan karo wong tuwa. Mm. Ah kuwi gak pengen dukungan. Nek weweh-weweh iku alung dhuwit apa wujud barang. Ya eh, wujud omongan iki anggur wong mendengar diomongi ndasku. Mulane oh. rambutku nganti ra tukul-tukul. Wis ngene le, ngene le wis wis bareng-bareng bareng-bareng Ben bapakmu sadar dengan sendirinya. Beno mbah. Iya toh. Heeh. Uh, uh. orang belum sadar dewi, yowe sengko kari dosa perkara tanggung dewi. Sing penting kue jangan nganti lali karombokmu. Orang mbah. Mba. Eh nek karapku dak ngene. Aku nyambut gawe. Orang ketang saiki aku rongonok kaya nih. Nah. kan sombe aku wes susah kau sampean. wis ketua. Ha. Sopo ngerti jenenge nasib ora ngerti. Sekepenak sopo? Ya Bapak karo Mbak lho ngono kok malah muni ngono. Kowe ketua apa? Tuwa uh. barungan ta? <laughs> Ketho prak enteke jutaan-jutaan nok. Ameh dadi ketuaan. Lho sapa ngerti ngono lho Pak. Lo ngerti. Ora ora dadi ketuaan ketua, nek pelawak sing terkenal dak panjer akeh dak duit lho. Karek nengok-nengok nyawang karo ngombe wedang. Lah, umpama sampean wis prei ora melawak. Terus, aku sing isik melawak. Sampai gak? terus sama jaluk pangan sopo. Lah aku tuwek aku wis direncana le. Direncana apa? I Amek mean, <laughs> gak biting. Lho. Golek soto, ketek terus tak dol. Biting saiki jaman saiki kan ijo murah. Nek sok ben jaman tuwekku. Uh. Biting ini wis termasuk barang langka. Nek ini sekitar sak bandel lu nae agak lima ratus rupiah. Iki aku untuk kabar dua ribu enam belas sampai 2018 yang akan datang biting sak gendel itu regane satu setengah juta sak gendel sini sekitar seket iji cili cili, cili. cili. biteng ketokkan deg-deg gue sujen tapi Dak soko apa blarake klopo iku. Iya ya biting iku kok blarak nganunan sodo klopo iku. Iku malah bisnis apik iki. Iki yo apik. Wis aku wis rencanaku iku langsung. 57 ku sak juta 500, sak juta 500. Saiki nek kowe sedina gendel. Wis pira tuh? Sak juta ping 30. Ben to kuyah dak wis plengen. Heeh. Untuk akeh. iya. Wah, wah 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 Melok aku, nak ngono. Loh. Noprak aku. Diskarek kowe terserah. Pye kowe melok tera? Melok ae mbah. Ini melok karuan ketepraan binti cekltono. <laughs> Loh iki bon golek. Wad klopo eh lo, se gendel we se juta setengah iya. Telung gendel Telung gendel we se piro gendel se juta setengah we ketok moto 15 juta, lima juta. juta, juta. lima juta Patang puluh lima juta, puluh lima juta. Wala, lala, lala, lala. So, uh. Melak dor aku dor tenan. Aku tenan pak Ini aku untuk pesenan itu Telung puluh Songo Gendel wah. Tak kayaknya aku eh Ngono. Iku tak lu ruwit dibagi dibagi 30 sanga gendel iki ngene wae. Kue 15 gendel. Ah. aku 15 gendel, Kue sing sanga gendel. Wis ah. nah, hmm. tak cilik paling kebutuhane opo le? Lah yo ora kok yo. gak apa-apa, Pak. Sip aku tak kirimne. Cacak cacak. Apa mbok kirimno kowe? Wah, ora iso nek kowe kowe ku bulet to. Pasti dhuwit mbok tekno kok. Hah, nah. aku wes kirim. Lah langsung ah, tak kei alamate. Eh, cocok-cocok. Mm -hmm. Langsung ki aku Bali terus loro biting. Ya teko kono saiki 2015 kan arek karek pirang dina. Kari sedelok kari nah, sawulan carane numpak bis terus 14 dina. 14 teko bandara 10 dina, 10 dina nyandhak numpak pesawat sekitar ya wis yuk ngepas teko kono pas tahun baru iki butuhe tanggal 3 Januari. Wah cocok-cocok. Ampe wonge ameh ape, ape. Ame digawe. Heeh. <laughs> ya, Lester. Iku ning nggone Malaikat Jibril meng mantu nggawe tape bitinge gak ngentokno. Dadi setorono langsung nggawa terus sing bunteli tape kan iku Malaikat Jibril. Aku mang dipeseni mung nangkir barang iku ragi 3 kilo gol Mbok Terno. Mbok Terno sen ta ora? Butuh iwak barang ta ora? Iwake wis mbleh anu Mang Dajal. Dadi kiamat diundur dajale dienggo iwak sampil. Iwake iki engko kirimno ya. Ya yeah, ya, yeah. terus hmm. kirimno. <laughs> <laughs> Rumangsaku lak wow, tenananan. Tenanan. ono kowe ku yo tek biting segendel sak juta 800 kuwi dak wong kabeh sing disujeni sapa ngene lho nyambut gawe iki ketang sithik nek, nek disyukuri bakale anu bakale entok barokah ya ta aja kaya eh. ngono iku jenenge pikiran sing muluk-muluk kleru rejeki sithik disyukuri rejeki sithik disyukuri no Waton halal. Amin. Ah, ono ini nembah yai kela insa kartum lah cita nakum wala in ina ada bilar sadik. ngono lo. Kau ngomong apa itu? So ngomong apa? Iku malu. Lo aku dulanan kepiting ni ya, mon. Kau kau sedalil barang. Kau barang apa? Kau kau deki wang Kene menengai kok tulal dalil ay. Iku malu. Cakar dikom ni malu. Cakar dikom gue ngeraiti rayem mono. Ceng muni sapa? Wong ndas dirubung laler ngene kok. La sarkom. Koe mang ngomong la barang kok, Don. Masa? Iya. Iya. iya <tuh> Wah, iki ndak dihyang rene no mang cah. Layak bathukku semlongote ngene, Gal. Karepe opo, Bun? Hm? Karepe Pak? Ibu? Sing mudeng sapa? Lho, kudu ngerti, Andar. Tunggu seang, konek uangin balik rini nah, rada roh nah. Uang iki ulung kok. Rezeki sitek disyukuri. disyukuri. Rezeki sitek disyukuri. Kale di kelompok-kelompok noh dati akeh. Lain la hajidanakum walainkabarkum ina adabilasati. Loh, loh, nah. nah. loh, balik na. Balik na. Balik ni lho. Balik ni lho pak. Iki ngene lho Le, -le. mulane kowe ku dikandani ku mbok sing apik. dadi wong urip iku sing neng alam donya iku sing orang anu Lho malah dasem do ilang donangi kowe. Eh eh. Ii. Tegese la, kartum, la in sagarto mla hajidanakum kafarkum inna adabilla shatiiku. Syukura sira marang rejekine Gusti Allah taala nah jan mung Nek buk syukuri fa insya Allah bakal ditambahi Amin urip tadi menungsun dengan alam dunia ini Aja tu minta kubur utawa ingkar wong Uang musrik utawa wong munafik utawa wong kafir Nek gelem bertobat neng kono ijah dicepai suarga pengerantunan Innal insana lir kafirina qobla taubatan wadah alal jainatu na'im Innal sak temene inal insana sak temene kabeh ning alam dunya lil kafirina sing lakoni urip kafir utawa ora percaya ngersaning Gusti Allah taala qobla taubatun wadah kolah alal jannatunaim yen isih gelem mertobat ngareng ngersane Gusti Allah wa insya Allah bakal dicepakhi jannatunaim surga pengerantunan mula ne dulur-dulur kene Ayo iki dungi njeno iki. Pak Amta ora. Mulane kabeh menungsa ning alam donya mumpung diwenehi umur sing dawa, urip sing sehat, pikiran sing nalar, tumindak sing becik sing elek no, Ngono kuwi kena dilakoni sapa wae. Wis sakmene wae anggone simbah meneh tuturan kalau sampean simbah ape nimbal. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ya uh, Allah. <laughs> ya <Ubat>, Allah. <ubat. laughs> eh, Mbak, terus Mbak. Silang. Hmm. Si kumang sapa iku? Kowe iku... mang ngomong apa itu? Juga ero. Kowe gak panas krungu dalil ngono mang. Sing panas sapa? Sini aku ya panasen. Iku mang rambak ora apa-apa. Aku iki mang critane rak ning gone masjid Wajah si lagi dibangun yuk? Anjar. Hah? Jebulin ning kono iku ana kiai sing yang kependem. Kita nantau, Ra. Menawa. <laughs> Aku turu dimpe, ni. Gawa montar yuk nomrip... ...enam telu pitu songo. Tombakku enam telu songo pitu. Yes, kacau, Duh. <laughs> <laughs> No, Namreneh. Iki tekan nek iki, iki, iki asli iki. Nek asli Pak Am iki. Nek aku ora percaya. Matur nuwun ora ketang kowe mang ora ora <tuk> omonganmu sak klimah sak tembung tak rasakno muga-muga iso barokah. Iki <tuk> omong <tuk> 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 <Uang> apa? Aku ora ndengar kowe. <tuk> ora ngerti. Kowe nang ya tombok togel. Ya. <tuk> <tuk> Berarti sing mlebu aku mang. Apik ya. Apik. ota kandher nggo. Matur suwun. Iya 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 Le, koyo bodho ae Le. Matur suwun. Iya iya iya. Se aku tangombe wedang ngene. Dadi ki mang sing mlebu ora aku. Ora. Wis linggih kene linggih Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bile kowe kok duwe prewangan, Ndur. Iya, aku prewanganku loro sing sitok elek, sitok apik. Oh, wadong tukaran niku ora iku diyak-iyak Ih, terus iki mumbu kujana wektu turutana jalukane kanca-kanca oh. tak openi bapakmu ngono mm. tak jake omongan nek menawa wong kok mblalek neh takoni mese sono arep metu pira tak takokane. Mm. Yo metu pira wong <laughs> urip kuwi ya aja judi. Wong urip iki aja main. Main nek kepingin ora main iku ojo nganti main.

capek gunung. Lah gak metakunekno sing penting aja capek gunung. <laughs> capek gunung ngagem bawa napa mboten? Ora bawa, ora usah, tak aturi nek ora perlu. Nggih. -e. Oke, okay. okay. langsung dimodel. Heeh. Matur suwun kanca-kanca sawan, sawanipun nang kula sak Mas Kun. Wes ora tak satu persatu, jawab-jawabkan banyak-banyak terima kasih. Amin. Aku iso melu ngaleberkah. mirang-pirang tahun teh ora sowan rene. Heeh. Eh. Alhamdulillah dina iki sowan. Bisa sowan rene. Kang Sendya bakal kelakon. Alhamdulillah. Warga masyarakat sawah iso gemari paloh jinawi. jinawi. Akeh gampang golek sandang pangan. Murah. Heeh. -e. So gampang. Caping gunung. Caping gunung terus ora bawa uh. langsung wae. Adah, iya. Ya kanca-kanca panjake do salat tahajud. Nek iki ora sendir. Gawe do salat tahajud, mulane nek nyambut gawe ya ben sik sing salat ben salat, ayo kabeh padha dukung merga opole salat kuwi ana tetembungane salat kuwi cagake agama. As-salatu imaduddin, salat kuwi cagake agama. Salat tinina naun wong salat nglakoni salat kuwi luweh utama tinimbangane wong turu. Wah wah. Ahod ahomatin, wahkot wahkomatin. Sapa sing gelem nglakoni salat badhe karo jejeke agama, wahkot wahkomatin. Sapa sing ninggalna salat bakal ke agama. Iki ora paham. Iki ora pak sender. Mulane nek tembok sing gampang iku iki pah. Iki caping gunung caping gunung ora sabowo langsung kemawon monggo monggo jaya nek iki mang di mang kiai kependem lho monggo caping gunung gunung dados oke okay. makaryo sesarkan RS production labegi system matur sembah

ono ngdesa tapi rujo dene ora Lara golpoto loro